Yuk cop, gayeng ke lumantar kadang-kadang manut Mas Yanto Ibla-Ibli. Gayeng yo Dek. Gayeng Apple. Pak Ardi digawe lho tamune pirang-pirang, jane elok tenan kok. Rombongan saking Ancol nggih Mas. Nah Mas Tandi kuwi. Nah, wingi suwe ketemu aku yang apa kowe ra kelingan. Sugeng rawuh Mas Gep, Mas Andi.
Sini sayangku, kamu di sini sayangku. Kita kan manten tua, jangan begitu. Ah, sing sae, bagus, sing manis. Ojo cedak-cedak to, Mas. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha kedudukan karo aku matur suwun. iki cengkirmu diaturke sik Cayu Nggih, Mas. spesial kagem Pak Hardi Ibu Tumiem ayo Mas Man, Mas Yanto Mandori. Ayo Mas Boge. Sapukure ora tau kalegan atine sapinane amung tansah ketuwa tindake masuk ning saiki kudu trimo nelongso ing ati Priyuwana kinalesno ing sambi kalane sateruse Jan enak lagune ya, Mas. oh lagu lawas ya malah penak kok Dik Sing lawas-lawas ku enak ya. termasuk aku ki enak to Heeh. MC lawas ning malah penak kok Entek piro wisan? Ayo ya. Ayo. ayo Cengkir wungun nesa wes pas kowe bisa karo Tutik Bukelwati ayo artis Merauke Sugeng Rawuh Medine Coka Indonesia Lebu sesak sedang ora tau
Masuk ke tuti ning saiki kudune longso ning ati mreyu wono ninaleso ing sambi ngawase sateruse. Masuk Mas Bogel. cengker wungone to ya ketindan daru Jelas nada, jelas nada. pas tine kowe uwah karo aku Mat bersuh. Weru asik Budiana Monggo Bu Bu Diana. Goyang ayo. Maju maju Mbak. esok awan Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing kasayang. ubang-ubang Mobang-mobang iterakanku ora krasa esok awan nanti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyawang leyang-leyang sak sawang meja ning abang degacan monggo Budiana kalau kae tak suwun kok aja kece podang kuning agawe pikirku komeng tak sawang tambah manise ipo bunga yen takut dadi lirane ayo Podang antutut
sing bendo. Mas Man. Sliramu ra pirsa jerone ati isih ana tresno Pak ora krasa tresnaku iki tak opo tansah ngelingan sira sayangku aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing ngancani aku kangen jroning ati era kaya ndeben karo ndeben langsung grutuk ngono iki urung panas Mas. oh alah Oh gitu berarti iki jayengan sik iki heeh lah iya iki penitia sik Mas alah piring kok mbok gagas oleh lek kowe ben singgah dhewe-dhewe santai-santai kusik-kusik olah gendang to Mas lah ya iki anggere ndek duit ndi aku ndi ki ra pareng wong lanang nyekel ngenekan gak pareng bisa templeke bathuk iki lho barcode Mas Pak Mus wong nyawer kok dadak nganggo yuris barang lho pringkut kaya Epa karo Tutik. Sesak mlebu sedang, sesak mlebu enak. Pas. Apa sliramu ra pirsa jroning ati kelase ana ayo bun masalah apa sliramu gagoso kangen iki tanpa apa-apa penak buta galak
nganti disekop-sekop nganti aku angen jroning ati. Dedek teles lho Mas. Nih. Tekan jero lho Mas. Kowe iki nek Ora joget mesakne aku. rungokno. Nek joget erostis kok jane cah cilik-cilik. Erostis ki apa? Sing joget saru iki lho. Erostis renek joget erostis ngono lho Mas. Anu iki jogetmu stripis kok ya. Striptis Mas. Striptis. Iya sing joget ada cah cilik iki lho diterokke kowe kok. Aku biasa lah. Mosok kok lakon mar diterokke cah cilik iki. Kowe iki kok. Aku kudu biar, aku kudu biar. Ben sadang panati koyo ngene. Oh alah lah. Isor Mas terus. Wah isor bambu di sini. MC ini kaya celeng. Celeng yo ben. Kowe dadi MC apa piye? Ndi mau? Pringgone